ngono aku bakal adus, dengan awakku rasa seger lan adus. Sebule mapaning telaga iku ora papan kene. Hawane panas mesti wae. Akeh kewan sing nyedhaki marang telaga bakal ngombe. Kayak katone kewan kita. Papan keburan bakal tak tambani nyenep kuwi. Mesti wae kena. Dadi sampeyan sing lepasake nyanyep utawa panah. Pancet bener. Ya tujuh rayune ra kenane rogoku. Kamangka sing tak tampani kuwi mau kewan kita. Kewan. Heeh. Iku mau mboten wonten kewan. Ora kewan kita. Sing mapan wonten sisih sendang iku wau kula. Yen kaya ngono kowe kalebu demit banyu. Lah kok malah sansaya. Kena diarani wong desa gundreng kowe. Aku ki ya padha karo sampeyan menungso. Menungso mapan sak tengene alas kaijenan pawakan wanita. Iki lho sing aneh-aneh. Apa pancen bener kowe menungso? Aku menungso. Ora demit. Ora. Lah kok malah jamil-jamil? Mbuktekake demit apa menungso saiki kelakon tak dumuk bisa kasunyatane menungso. Sampeyan sinten? Ya, diwanoke. Aku Sindu Negara, Nalendra ana ing Tanjungano. Pengayoman wonten Tanjungano. Lamun to kowe nyembah aku ana ing sak tengene alas. Mboten paring duka. Ora. Jawi nek ngoten. Nggih pun kula Sik tambah. to. Mboten napa? Kowe ngerti jenengku, kosok balene aku uga kepengin ngerti jenengmu. Kula seriase. Seriase. Oh, nggih. Lho sik to. Kenapa malih? Seriase. Mapan ana sak tengene alas kaijenan apa ora wedi? Jane nggih wedi. Lamun to kowe wedi mbok ngejak bojomu. Bojo? Heeh. Walah. Pacangan mawon dereng gadah. Lah kok kan gandeng bojo? Pacangan wae durung. Nggih. Bocah saka ngendi? Saking to ya. Seriase. Bareng kowe ngandhakake isih prawan durung duweni bojo. Mapan kebeneran yen kaya ngono. Kok kebeneran? Ana ing Tanjungano ora ana wanita sing ayune kaya kowe. Iya. Goro. Kasunyatan Kutha niku kathah wanita ayu-ayu. ning padha ngapusi. Kula nggih ngapusi mah. Bab apa? Napa nggih? Siase. Yo, aku bloko wae. Bareng aku ngerti pasuryanmu, kadodok sakjroning atiku tuh rasa tresna. Gelemo siase tak pundhut garwa, tak boyong ana ing Tanjungan. Sampeyan pundhut bojo? Heeh. Aku gojek. Ora. Ampun gojek to, Sita. Aku ora gojek. Cetok gojek. Kok bisa ngandhakake gojek? Lah panjenengan salah tunggalipun Narendra. Saya pengayoman wonten ing Tanjungan. Apa ya luput, apa ya salah, lamun to salah sawijining Nalendra utawa sembahan nembung tresna kelawan bocah wadon. Ayo kula nika wumaten saking Karang Pradesan sinuwun. Aku mangerteni mula saka kuwi. Tak angkat derajatmu, tak dadekke wong buta saya-saya garwane Nalendra. Apa ya aku kelakon ngemis-kemis kasesnan lawan kowe siap. Mboten sisa, wong kula niki mboten sisa. Ora gelem bab apa coba. Kula dereng seneng masak. Nek lamun kepedak aku tresna kuwi bakal rukun ngrembaka. Lah kok malah ciwit-ciwit to sih? Apa yo ora entuk pengen jiwit. Aku ya saru. Ora ana sapa-sapa ning kene. Boten. Ampun. Ing apa? Sangat
Sriasih. Tak rewangi kaya wong edan tinabuhan. Sithik wae apa ora duwe rasa tresna kelawan aku, Sriasih. Tresna? Tresna kalih sampeyan. Bedhaipun kula nampi. Mesti wae kaya ngono. Tanganmu kok cekli ae kenapa? Kula wedi. Ora usah ngredet coba. Aku bisa ngramal besok kapan menungso kuwi duweni jodoh sapa jodhone aku mangerteni. Lah kok kados Saka tangan. Pripun? Coba deleng tanganmu. Boten, Bang. Sriasih. Awakan wong wedon saka desa ngandhakake mboten tangane ngawe. Sriasih enteni aku bocah ayu. Wiwit esuk nganti bejuk tengangi kok durung ana sing padha mulih jane nggone dolan kene angin iki lak jeneng wong tuwa iki isine mung melang-melang lan kuwatir Sampeyan iki sampun ngertos piyambak. Saben dinten kula tansah olah binaraga. Sedaya kula wau ing ujub kula niki kepengin sanget gadah kabisan. Apa isih kurang? Nggonku melek saliring ilmu lawan bebasan ilmuku ki wis ndak tumplak blas. Ana ing jiwa ragamu rahasiake. Kados pundi, Bu? Iki mau ya ora ketemu adimu, Sriasih. Adik kula mboten wonten omah. Ayo ket mau nggone dolan lawan kowe. Lajeng kados pundi? Aku iki kok dipraduli dening para murid-murid ing Toya Arum. Jare kowe iki dina iki kok ngedeke sayembara iki apa iya? Kapara akeh wit-wit gedhe sing mbok tatahi. Saben ana dlanggung prapatan ana watu gedhe ya mbok titiki. Kuwi apa bener, Wasian? Leres, Bapak, mboten lepat. Sampeyan kepengin ngertos Ayo isine sayembara. pengen ngerti seni-seni sayembara iki kepiye. Kula paringi tulisan sayembara Wesiaging. Undu-unduanipun Bapak boten wonten sanes adi kula Sriasih. Anjur isen-isene sayembara iki apa? Sok sinten kemawon tiyang ingkang saged nyempal bau kiwa lan tengene Wesiaging saged gaduh dumateng adi kula Sriasih. Dadi sayembara kuwi sayembara tanding. Boten lepat, Bu. Sapa wae priya sing bisa nyempal bau kanan kiwa lan tengen iki undu-unduane adimu Sriasih. Ngaten inggih. Ayen kaya ngono ki lak ya padha wae kowe iki ngrekasake adimu si Sriasih. Kok saged kados ngaten, Bu? Ayo mesti wae. Sapa priya ing laladan Toya Arum kene iki sing bakal bisa ngalahke lawan kowe Wasiaging? Dawah kosok wangsulipun, Bu. Malah kapara ageng sanget anggen kula tresna dumateng adi kula Sriasih. Monggo dipun penggalih. Kula niki gadah gegayuhan menawi kakung ingkang saged nggaduh
dumateng adi kula Sri Asih. Ampun sak-saing menungso kedah gadah kabisa ingkang maton. Menungso kang digdaya. Bapak Monggo sarengan dumateng kula. Pun penggalih nggih. Etan menika adoh. Sawetanipun etan tesih wonten etan malih. Iya, bener. Langit menika dhuwur. Sak ndhuwure langit tesih wonten langit melih. Kula niki saged dipun wastani tiyang jaduk. Nanging wonten ing sisih mriku kula niki mboten ngertos. Malah kapara kula gadah kapitayan wonten tiyang jaduk malih. Sak jaduk-jaduke kula tesih wonten tiyang jaduk malih. Dadi manut kapitayanmu kaya ngono. Ngaten nggih. Saka karepmu Sri Asih adimu kuwi umpama duwe bojo ya wong lanang sing tanggung jawab. Mboten lepat, Bu. Sing bisa ngayomi lan ngayemi adimu Sri Asih. Nggih. Ngono to. Ayo yen pancen kowe ngono kuwi ya aku sarujuk. Ngaten. Kakangmu wasiake ngono. Lah ana menungso gedene sak gunung anakan ngene kok ora weruh. Tulungi ya, Kak. Ora iso Ini aduk. Gendong. Bocah kok goreng ngalem. Tak apusi. Kowe kuwi wong wadon. Apa? Lho yo mlaku sak mlaku kuwi sing alus. Aja terunyakan kaya ngono. Kok males piye? Nganti aku iki mau gugup nabrak sampean, mergo aku dioyak-oyak karo wong lanang. Tunggu dhisik. Kowe dioyak-oyak wong lanang. Iya. Kok wani temen kaya wong lanang. Kaporo ngoyak-ngoyak lawan kowe Sri Asih. Kamangka ya ora kurang-kurang nggonku ngelingke. Aku ora digodhoni dijiwiti. Aku muni ngene, kowe iki aja kurang ajar ya. Kowe iki ora ngerti apa piye? Aku iki ngono sedulure Kakang Wasiake. Mestine wae dhewe wedi. Lamun to ngerti jenengku Wasiake. Wedi piye? Malah semaur ngene malah sati nyelekit. Tembunge ngene jare Kang. Tembunge kepiye? Alah seseh, sedulurmu Wasiake kuwi mbok dog-dogno, mok pamerno. Kene kok ning ngarepku, mengko yen wis ana bocahe, tak idiak-idiak, tak poklek-poklek, tak uncalno kali dadi pangan bebek. Dhewe kondo ngono. Iya. Durung ngerti sejatine Wasiake. Lah iki sing gawe aku ndredeg. Kepiye? Wonge nyusul kalopo. Aja tumbak cucukan. Ha. Tenan apa piye iki? Watak wantumu Sri Asih. Kowe pinungko sedulurku wadon. Lakon kowe dijiwiti. Mestine wae kok wales. Iya tak walas. Kepiye anggonmu males? Aku kok dijiwiti pipiku iki ya, Kang. Kene wonge ngene iki. Aku ya tak walas. Kene watu. Kok bandemke sirahe mati. Ora. Kok mek watu piye? Ora ana watu. Banjur Aku males ngene. Ih. kuwi anggonmu males. Iya. Ya ora lara ati. Wong lanang kuwi ya malah seneng ati. Ayo ndodo. Wonge bujung aku kae lho, Kang. Hi. Anu, kados pundi, Bu? Ojo bisa-bisu, ojo sroga-sroga watakmu iki. Tamu kok. Metu-metu mbok antem. Lah kula niki mun kadang srik ing ati. Lho, piyambakipun nyecenges dumateng kula. Oh, kowe adine Wasiake. Yen ketemu Wasiake, tak idak-idak, tak poklek-poklek lho.
niku ning yo aja kesusu. kados pundi? Iya yen pawongan iki sing jarak adimu. Ora ngono lho, dosa luput ki opo? Aku mertamu ning omahmu, ora disuguhi panganan, ora disuguhi ombenan, malah kok juwoke telap. Wanimu aja karo wong wadon. Wani piye? Tandhi karo aku. Kowe iki aja gelutan ning dalan ketemu adikku. Kok jiwiti? Kok jangkuti kok rangkuli? Sapa? Adikku. Aku temu adikmu. Adikmu jenenge sapa? Wonge sing endi? Dedeg piadeke kaya apa? Aku lho durung ngerti kok mah. Adikku mung siji Sriase. Ngene Mas Yakin. Kados pundi, Bapak? Ayo prayogane dimen luwih cetha. Adimu ditakoni. Ditakoni, Rene. Jarak iki apa bener-bener wong loro iki? Sriase. Rene, adikku sing ayu. Apa, Kang? Pawongan iki sing jiwiti kelawan kowe. Wong iki. Ora, Kang. Dadi sing jiwiti Ora sampeyan. ora aku. Ora. Mulo. Ana perkara iki rembug sik. Mula aja gusa-gusu, samu barang iki ditakoni luwih dhisik. Lah sampean iki nggih pun ngertos watak wantunipun kula. Pireng pangabaran napa kemawon srantan anggenipun tumandang. Ayo pancen watakmu ki seroga. Elek-elek kaya ngene iki bupati kok juwata Ayo, sing Mono. dados. Sampean iki nggih bupati. Adipati. Pareng asma sinten? Tejo Baskara. Tejo Baskara. Aku yo bupati lho, Mas. Saking pundi? Parang Kesumo. Pareng asma sinten? Tejo Lelono. Napa saestu panjenengan ingkang boten ganggu dumateng adik kula Sriase? Babar pisan ora rumangsa, Mas. Ayo jaluk. Bola-bali kados ngaten nggih. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula niki mboten mangertosi. Kasep. Ya ampun kados ngaten. Cucu apa aku kok sabar? Umpama ora sabar, kowe tak kasusno. Jujune aku ki wong ikhlas. Upama aku ora ikhlas, kowe tak gantung. Ampun kados ngaten. Sedaya kala wau mboten jinarakan. Aja diambali meneh. Ngene. Mas Yakin. Kados pundi pundi, dicukupke palungguhan. Wong ki gayoe wong loro kok palunggane mung siji. Monggo. Sana. Mun monggo. Ayo sing apik. Ketone iri karo aku lho. Mboten. Ayo menehi palungguhan uncale kok. Lah kula niki namung lari saking dusun kok. Nggih meri napa? Kula aturi. Nuwun nggih. Manut pratelanipun kala wau panjenengan menika salah setunggalipun adipati Mboten sisip menapa ingkang dados pangandikan panjenengan. saking Parang Paring asma Tejo Baskara saking Kadipaten Parang Kencana. saking Parang Nuwun nggih. Kencana Adipati Tejo Baskara. Mboten sisip. Lajeng setunggalipun Kula Tejo Lelono. Tejo Lelono. Saking Kadipaten Parang Kesumo. Kok ngantos panjenengan kekalih dumugi wonten ing Padepokan Toya Arum lajeng wonten wigatos menapa? Namung ngabaraken leres lan botenipun menawi wonten ing Toya Arum menika wonten manca kaki kang sesilih Bapa Resi Pramuja. Boten lepat. Nggih kula menika ingkang peparab Resi Pramuja. Panjenengan piyambak Bapa Resi Pramuja. Ngaten Piuh. Minangka manca kakinipun wonten ing Padepokan Toya Arum. Kados mekaten. Menapa saestu kabar ingkang kula tampi? Pripun? Bapa Resi Pramuja kagungan yoga pawestri ingkang wayune kados widodari ingkang nami Sriase. Menika kabar ngayawara. Manggur Win. Nggih. Teng Kadipaten Parang Kencana menika mung kondang kawentar. Menawi panjenengan menika gadah yoga kang sesilih Sriase. Ayunipun ngedhap-ngedhapi ngantos dados kembang kocapanipun para taruna
wonten ing Kadipaten Parangkencana. Kok ngendika panjenengan menika mboten gadah yoga Sri Asih? Lho, terus Asih niku anake bojo kula. Lha napa enten jeneng wong lanang kok manak niku? Masal. Nah, kula namung sing setor material. Lajeng Sri Asih niku pundi? Agen niki wujude Melik-melik. Upami kewan niku kados dening mas-masan sing teng godhong Joko Tawa ngoten iki. Meling-meling endah sulistyo ing warni. ngalembono kowe, Nduk. Saya jawab menawi benjang dados garwa kula. Kula paringi busana Pradamas. Wah, mengkilap cemlorot kuwi. Kados Lajeng kersanipun dot kunci kok ngalembono dhateng anak kula sendiri. Ancas kula tebih saking Kadipaten Parangkencana. Ing wujud badhe ngayonaken yoga panjenengan. Cedhanipun kula badhe nglamar menawi dipun keparengaken. Panjenengan nggih ajeng lamar anak. ngaten nggih. Saya penglamar kula dipun tampi menawi kula kelampahan dados mantunipun Bapak Resi Pramuja. Omah sampean sing separuh dereng enten gendenge. Kula tumbaske gendeng kersane ati. Matur nuwun. Senajan dereng kelampahan, mpun rumangsa bombong ati kula. Pangapunten ingkang kathah, Bu. Wasiat. Perkawis menika kula kedah pawang sulang. Ayo kudune kowe sing aweh pawang sulang. Menawi ngaten nyuwun modal sawetawis, Ya. Bu. Lho, mangke ruwet Bapak. Kok ingkang caos pawang sulan menika wasiake. Lara-lara kados pundi menika? Nggih, nyuwun sewu. Sampeyan kekalih niku wau tumuju wonten ing Padepokan Toyarum wonten ing Dranggung Prapatan mestipun wonten gurda ingkang ageng kanthi dipun tatahi dipun tulisi. Oh, ngaten. Nah, Niki sinten? anak kula wasiake. Oh, wasiake. Napa saestu mbok bilih panjenengan ngersakaken ingkang supados abdi kula badhe panjenengan pundhut pinangka bojo. Ora kleru wasiake. Sedolan karepku adoh saka jangkaku tumuju ana ing Toyarum. Mung betek-beteke pengin mboyongi Sri Asih, mengko bakal tak sengkake pinangka dadi bojo. Mestinipun panjenengan badhe lumebet wonten ing Toyarum. Wonten ing Glanggung Prapatan. Watu-watu kula tatahi. Kula tulisi Sayembara wesiaking tanding. Sayembara wasiaking tanding. Leres Banjur undu-unduane apa? sok sinten kemawon tiyang ingkang boten mawas. Ingkang saged nyempal bau lan kiwa tengene wesiaking undu-unduane adi kula Sri Asih. Cedhane adimu Sri Asih iki kok gawe adun-adun tanding. Boten lebat. Iki Mas, kepiye yen ana kahanan kaya ngene iki? Yen kula adun-adun tanding binjang menapa? Kula badhe siyaga. Dadi sarujuk ketemu Nggih. sayembara wasiake. Nggih. Wasiake. Kadarene adimu Sri Asih iki kok gawe sayembara. Apa sekirane wis ana papan anggone adun-adun tanding dina iki? Menika papanipun Bladar Waja Kenteng Kawat sampun kula samaptakaken. Dadi kae papane. Boten Aja lepas. suwe-suwe tak enteni nang kono aku pribadi sing Monggo. bakal mlebu sayembara. Dipun rayi kaya sawetawis. Sampurasun. Nusa-grusu. Sampeyan niki pripun to, Bu? Wasiat. Kula niki badhe sabila dumateng adik kula. Nanging kaya menapa sampeyan ngandhek lampah kula. Kena wae kowe tumindak kaya ngono. Ayo wajib iki lak ya kudu ditakoni luwih dhisik dimen cetha perkarane lak kaya ngono kok. Dipun takoni monggo dipun pirsani. Niki pripun? Adik kula niki foto-foto. Sampeyan niki ampun panggil mawon, Bu. Pun kados ngaten lah. Kula ajrih. Ajring ya. Penak temen mangku adikku
Kang Amuse. Nggih. Aku dhewe durung mangku adikku kok. Wis wani mangku lawan adikku. P Hah, ora pepenan. calon IP kok. Sih, apa iki? Iya, Kang. Sing jiwiti lawan kowe. Iya. Apa siotosane? Cukup jono. Ora kena kaya Aja ngono to bolong. Sedolo. supun tak takonane luwih. Ngaten. Monggo. Nggih. Nara. Wah, niki agemanipun kados piagum luhur. Lajeng estunipun paring asma sinten? Wingking saking pundi kisah? Kula Sindu Negara. Sindu. Nalendra wonten ing Tanjung Anom. Belum. Prabu Sindu Negara Tanjung. Pangapunten ingkang kathah. Boten Kula dados mboten menapa. mangertosi sinuwun. Boten dados menapa. Nggih, nyuwun sewu nggih sinuwun. Menawi wonten kalepatanipun anak kula wasiaken ingkang tumindak kladuk wani kurang budo, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Boten dados menapa, Bapak. Kula malah seneng lamun to wonten paweste nggadahi sedulur kakung ingkang nggadahi tumindak kados pekaten. Ateges tanggung jawab ngayomi dumateng kadangipun. Nggih ngaten menika watak wantunipun kula. Nuwun sewu. Kok lajeng kersa rawuh wonten ing padepokan Toya Arum? Lajeng mengkuwi gatos napa sinuwun? Sekawit kula pinanggih siyasih wonten sak pengengon. Kadudut ramaos manah kula ngantos tuwuh rasa tresna. Kula nembung tresna kaliyan siyasih piyambake paring pawangsulan boten ngandhakake boten ning tangane ngawi. Lajeng kula bujung mlebet wonten griya menika. Oh ngaten. Dados badhe ngersakaken mundhut bojo anak kula Sriasi. Alas. Menawi saking batos kula rumaos bombong sanget celat manah jalaran menapa dening namung sak anak resi dipun kersakaken dening sesembahan wonten ing Praja Tanjung Anom. Namung emane anak kula Sriasih menika sampun dipun damel sayembara kalian anak kula wasiat. Dipun damel sayembara. Nggih. Lirik kados pundi Kang? Ngono. Awe pawangsulan. Sinuwun Prabu. Napa saestu anggenipun panjenengan tresna dumateng adi kula Sriasih? Lair tumusing batos. Lair tandhes ing batin aku tresna kelawan sedulur Sriasih. Napa mboten gelo ing benjangipun lamun to panjenengan kelampahan sandingan dumateng adi kula? Ora bakal ana tembung gelo. Menawi kados ngaten, kula niki gadah sayembara. Sok sinten kemawon boten mawas ingkang saged nyempal bau kiwa lan tengene wesiaking undu-unduanipun adik kula Sriasih. Menawi mekaten kula badhe nderek nglebeti sayembara kala wae. Napa saestu? Monggo panjenengan langkung rumiyin mapan wonten ing Blabar Waja Kentheng Kawat. Menika papanipun. Tak ranti. Sawetawis kula nyuwun pamit. Monggo monggo. Kakak. Wasiat. Mandongano. Piye Sriasih? Tandingan kalawan bupati loro mau menang. Menang! Tan ra beda, mengko yen sampean tetandingan kalawan Sinuwun Prabu Sindu Negara, muga-muga sampean kalah. Ngene Pak Restu. Lali-lali menang. Nang, dongamu wae sih. Hati-hati ya, Kang. Kowe aku. Ya. Ayo kono tinggal Nyuwun pamit tambahin pangestu. sama kau. Iya. Ayo Sin. Ije kados pundi? Mumpung iki sono kalodhangan. Belan aku ngumrake karusan. Upama adon-adonmu tanding iki tak ijoli. Bondo donya sing akeh.
Wis to njaluk piro pelangane? Mengko bakal tak wene nanging aku ora pengin. Antarane kowe lan aku mengko padha sempal bau kiwa lan tengen. Kula mboten kagiwang bondo lan donya. Nanging gegayuhan kula pawongan ingkang saged ngayomi dumateng adik kula Sri Asih. Menawi panjenengan mboten sagah mupu sayembara menika, monggo panjenengan temuli wangsul wonten ing negari panjenengan piyambak. Wasyaking Kados pundi? apa wis kena diwiwiti? Adon-adon tandingi. Saged kawiwitan monggo. Yai, aku dhisik. Sabar. Sampeyan kedah nglenggono dados pengiring. Mbok menawa pancen kudune kaya ngono. Apa iki? Lakon aku sing dadi pengiring temanten. Ayo, Siake Nggih kados pundi? yo ora nyono babar pisan atas kowe kanoman sing mapan ana Karang Padesan. Nanging kowe bisa ngalahke aku. Sakjroning adon-adon aku rumangsani yen to aku wis kalah. Mula mbok menawa pancen Sri Asih kae ora jodohku. Aku njaluk pamit bali ana ing Parang Kencana. Ingkang atos-atos Kanjeng Adipati. Aku njaluk pamit Ingkang atos-atos. Aku golek wong wedok liyane. Lihatun iki monggo. Kakang Wasyak, Sinuwun Prabu Sintu. kados banteng ketaton anggenipun panjenengan rampungan kalian bupati kekalih Kalawalang. Panjenengan sampun pirsa piyambak. Menawi panjenengan jerih, monggo panjenengan tumuli wangsul wonten ing negari panjenengan piyambak. Kula kepengin nyoba pinten kekiyatanipun Kakang Wasyak. Ngaten. Pangapunten ingkang kathah, mbok bilih kula kedah wani dumateng panjenengan. Monggo pun wiwit Kakang. Entuk dongamu. Aku menang wong ayu. Menangis. Piye le, Wasyaking? Kula tanding kelawan Prabu Sindunegara menang. Boten. Loh, Kula kalah, Bapak. tak kira yen menang. Menang mlayune. Wong mlungker dadi angka 8 kok kandha menang. Nggih. Mbok menawi sampun titi wancinipun, adik kula sampun kawengku dening kakung. Yen ngono, ayo dipasrahke. Jungguh karo sayem. Sinuwun Prabu Sindunegara. Kakang Wasyak, Redining panjenengan ingkang saged mupu sayembara. Wedal menika adik kula Sri Asih kula pasrahaken dumateng panjenengan. matur nuwun Kakang. Lak mau nek gelem ora tekan ngene, ora tempul kabeh Kang. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Kakang Wasyak. Menawi panjenengan pun boten tresna malih dumateng adik kula. Ampun dipun dak siya. Ah, bener. Siasih. Mumpung ana Kakang Wasyaking lan Bapak Resi, saiki kandha blokokok apa kang dadi penjaluk? Nuwun.
garwa Prameswari bakal tak wujudi. Nanging sadurunge kaboyongane Tanjung Anom jeneng Sriasih sawetara dipendhem bakal tak ganti adaning Sriasih sampun gadhang mila kepareng kula nyuwun pamit badhe mboyong wonten ing Tanjung Anom. Kados ngatur monggo-monggo. Pamit nggih, Bapak. Yo, sing ati-ati yo, lho. Kowe wasya. Kados pundi, Bu? Reneng wis bisa kasembadan apa keng dadi penjangkamu menani adimu Sriasih iki dina uga wis lakon darbe bojo saya-saya bojone iki ora sadengah menungso lumrah ning sawijining ratu. Ha iki dari tumiba ning kowe. Mbok yo kowe iki ndang golek titikan sawijining bocah wadon sing bisa nyocoki jroning atimu. Gelem kowe iki ndang omah-omah. Iki Toyarum wis ora ana wong wadon. Adimu wis diboyong ning Tanjung Anom. Ngantos kula rewangi dados Joko Kasep. Iya. Sedaya kula wau wonten salah satunggaling wanita ingkang saged ngratoni saklebetipun manah kula. Nanging mandheg mangu menawi kula kedah matur dumateng sampeyan. Ayen pancen wis duwe wawasan sawijining bocah wadon sing mbok tresnani. Aku saguh nglamarke. Menawi kados ngaten Bapak, monggo sarangan dumateng kula. Ayo ayo. Lamar kali wanita Iya, kula iya. monggo. Kahanane ana ing Tanjung Anom sakwise panjenenganku ninggalake Mupati Buronunggal. Kang Mas Prabu, nyatanipun sak tindak panjenengan kala wau sedaya para kawula menika tansah ngesti dawuh kula boten wonten ingkang nuntalani. Matur nuwun banget, Dias. Lah kok sampun kondur menapa sampun pikantuk buron-buron kala wau? Entuk pamujimu nggonku bedah bekat golek buron-buron wis entuk. Wujud kewan kidang bocah ayu. Kewan kidang pawaan Tracak Kencana. Kewan kidang pawaan Tracak Kencana. Bener. Saya sangat ki menapa boten dipun asta lumebet wonten ing taman. Entuk palilahmu Sampun. Rancana Sawata. Diajeng situ kumbi. Kidangipun pundi Kang Mas Prabu? Kidang pawaan Tracak Kencana, kidang bocah wadon Tracak Kencana ayurupan. Bocah wadon menika saking dusun Cik. Pancen bener. Lah kok diboyong wonten ing praja Tanjung Anom kagem abdi menapa? Sawetara aku mapan ana sak tengeng alas cedhak ana ing Karang Padesan aku ora sengaja tenemu lan bocah wadon iki kang aran Adane lho. Nganti ora tak selake meneh lamun to aku tresna lawan Adane lho. Panjenengan tresna kaliyan Adane lho. Tak boyong ana ing Tanjung Anom bakal tak angkat minangka garwa. Dados garwa panjenengan. Pancen bener. Menapa ing mangkinipun boten ketenan kedua jalaran menika namung lare saking dusun. Situ kumbini. Inji. Aku ora bakal ketun lawan Adane Ngrum kaangkat minangka garwa. Saya-saya sliramu minangka pasen Adane Ngrum bakal tak angkat minangka garwa Prameswari. Dados garwa Dadi ana kaumbanan nganti aku ngangkat Adane Ngrum dadi garwa Prameswari mergo Adane Ngrum wis mbobot wiji saka aku. sampun bobot wiji panjenengan. Pancen bener. Oh, ji boten menapa-menapa Kang Mas. Menawi
Meta kanthi dasar adaning kula menika sampun bobot wiji panjenengan, sakmenika panjenengan dadosaken garwa prameswari. Iki kula lila Kang Mas. Kaya ngono. Adane Rum, sawetaya dherek ana kadhusun. Dadi garwa prameswari. Adaning Rum. Kowe aja seneng atimu luwih dhisik. Saiki dina kowe diangkat dadi garwa prameswari. Ning atiku lara, atiku ora trima. Aku sing wis suwe dadi garwane ora diangkat dadi garwa prameswari. Lho, kowe kok malah diangkat. Kowe bakal tak singkirake saka praja Tanjung Anom. Bapak, kowe kan suwe bapak. Panjenengan nggih mangertosi piyambak dinten menika kula menika sampun dados garwanipun Prabu Sintinegara. Bener. Dados wonten ing Tanjung Anom menika kathah pakaryan ingkang kedah kula tindakaken, Bapak. Ora teges lali karo wong tuwa. Ning mergo akeh pegawean. Mboten kula saged kados ngaten iku nggih jalaran panjenengan. Ngantos kula supe kalih panjenengan. Sik. Nggih. Tak tenane nggonmu temeka ning guwa mayit iki jane ana wigati apa? Nggih, wonten wigatos, Bapak. Heeh. Ingkang mangka sepisan. Kula badhe tuwi kalian kawilujengan panjenengan Iya. nggih Bagas Waras to, Bapak. Bagas Waras ora nandang leloro, Nduk. Nah, meneta mekaten kula nderek remen. Iya. Ingkang mangka kalih, Bapak. Ana apa? Murid panjenengan Kumbini menika saben dintenipun sakmenika menika tansah nelongso ing batin, tansah nangis ngenes saben dinten, Bapak. Lah kok ngenes, lah kok grantes iki sebabe apa? Sebabipun garwa kula Kang Mas Sintinegara sakmenika sampun anggadhahi garwa malih, Bapak. Lah perkara kaya ngono kok iso kowe iki grantes ing apa? Ampun ngaten kula kaget nganti Lah jam. ya wis lumrah jeneng ratu iki bojone sesisih 40 rak lumrah. Nggih lumrah. Lah iya. Mereka garwa kula menika paribasanipun anggadhahi garwa 40 sesisih kemawon boten menapa. Lah iya lah kok grantes. Nanging menika benten, Bapak. Bedane nggon ndi? Garwa ingkang dinten sakmenika naminipun Adaningro. Adaningro. Laris saking dusun. Iya. Nembe kemawon kaboyong wonten ing Praja Tanjung Anom. Malah dinten sakmenika dipun angkat dados garwa prameswari. Cobi sinten ingkang boten lara teng ati, Bapak. Lagi wae diboyong kok Iya. diangkat dadi garwa prameswari. Lho, kula garwane wis pirang-pirang taun kok ajeg mawon dadi garwa ampeyan, garwa selir. Nganti Adaningro iki diangkat pinangka dadi garwa prameswari ra ana sebabe to. Nggih wonten. Lah sebabe apa? Niki sebabe kula sing kalah. Pun Lah boten kok iso. kalah iku? Lah nggih Bapak, Adaningro sampun bobot, sampun meteng. Iya. Kula dereng iso meteng. Kowe kaya sapi majer. Lho, kok kaya sapi mati. Ora iso ndanake ora majer apa? Lah niki dereng wayahe diparingi kok. Ngono, lah terus karepmu piye? Ngaten sih Bapak, kula nyuwun tulung kalian panjenengan. Adaningro kedah sumingkir saka Praja Tanjung Anom. Iya. Kula dados garwa prameswari, Bapak. Ngono. Lah ngene caranipun. Dadi kowe kepengin dadi garwa prameswari. Bapak. Ah. Mergo kowe iki muridku sing kinasih,
Apa sing dadi penjalukmu bakal tak turuti. Saestu. Lakon kowe dadi garwa Prameswari. Kelampahan, Bapak. Iya. Daling caranipun pripun kok kula saged Ah, kelampahan? carane aja nggunakake cara sing kasar. Ajeng. Gunake cara sing halus, cara njupuk iwak aja nganti budheg banyu. Nah, pripun niku? Nah, ngene. Mengko ponang jabang bayi sing ana njero guwa garbane adaning rum, Nggih. iki bakal tak tenung. Tenung mati nggih, Bapak. Ora. Lho kok mboten? Tak gawe cacat keng tanpa rupa. Kok upama mengko ana laire ponang jabang bayi ora gatra menungsa. Nggih. Urung tan wurunga Sinun Prabu Sindunegara bakal duka yayasinipi karo adaning rum. Dinakwa adane rum tumindak selingkuh, urung tan wurunga bakal ditundung saka Praja Tanjung Anom. Lho, kowe sing diangkat pinangka dadi garwa Kula diangkat dadi garwa Prameswari ala Bapak. Bapak, nggih kula matur nuwun, Bapak matur nuwun. Cocok. Cocok kan. Matuk. Matuk banget. Yen Bapak. panjen kaya ngono sumingkir sawetara. Aku tak ngundang ingon-ingon. Oh, nggih kula tak sumingkir. Lemawon ning kuwa bae. Siti Kumbini, Niki marang. yo iki ngon-ngonku. Iya. Kok bisa dibuka? Ini yo, tenung, kowe bakal tak kokon supaya tumuju ning Praja Tanjung Anom. Golek ana bocah wadon iki